Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang. Iki arek gereja, arek gereja. Sapa sing nggon Ica sapa? Oh, goblok Ica. Yo bas warunge Tempo. Iya to. Jenenge kok tuku bothok iki piye sih wong iki? Edan opo piye jane? Iki penonton iki kangen karo kowe teh. Kok titik kok gak tau buka ini di pinboh aceren wong aku. Buka apa rene papane kok. Kuwi omong omong kuwi di borong ora ndang ngomong. Kok borong ora sesuk. Borong sepak tinu Tempene. si borong. Campur gas purun. Iya. Karep wes di warung gendeng lho. Warunge lho tempene kenyok-kenyok. Tempene kaya bakule bos. Krempeng bos. Krempeng bos. Bakul terima pada tempe. Cilike Menyek. Cilike ngobit nang kowe. Kok gaduk ora? Makanan eneng. Wih, petes enek iki, tumben. Warung petes. Turahan ndek iki. Oh, alah gatal ya baturahan. Tok enak. Botok apa ke? Botok apa sih? Botok Antara. toro. Oh, alah. Tagat Anu botok mrutu. gatel. Artine Atine Luruke gede. Hai. botok mutu artine piye? Artinya apa? Gegek meneng le. Botok mutu. Oh, Pangan karo tempo. oh piye wae ya? Senajan jan senajan mecucu. Oh, terus piye? Aja ngono. Kaleh ngono kok warung ini. iki kalem cucu kok warung iki kok iso. Mak cucu malah apa? Itu semringah. Kok Long tipit bayaran ora tanggung gondong ning. Ya Allah. Ya sejumlah dan jumlah berkah tuku 100 bungkus tepo ngono kok piye? 100 bungkus kok dhuwit piro jek pikokan. duite tanggung. Piro buane? Duite tanggung nggone Tino. Tanggung anu tik. 20 kok piro? 20 tak luwe. Coba. Tolong bos menawa kelar rezeki lho kok warunge pengen diborong tempo buat Jumat berkah. 100.000 20 bungkus abane. Apane to? 100 bungkus. Lah iya 250. Sapa sing kaya 250? Kowe ya, kowe bar bayaran. Lah 100 ya Lah ya 100 nae 20 petang. Sing 10 ki kan 50 to. Pas aku kok 100, bani 50, mujek 50 pas 200 bungkus. 200 bungkus. Lah ya bani 50. Buat ning ndi kowe? Gua ning Tinu kok. Piye? Oh, jenenge bal. Loro kowe ya. Lah tak kuntul loro. Kuntul itu loro. Tepo jangan. Kowe gak loro kuntul. Kuntul loro. Jenenge tempe karo manisa. Vanessa dah. Jawa bening. Kowe rasa nara. Jangan to kuwi. Itu Jawa bening dulu ya. Jawa bening. Kapan dan kok kene. Ya bakal ditakoki lu sih. Iya, bakul edan. Kowe mare emosi esuk-esuk ora tuku teko-teko mare. Wah, iki tuku takok, telepon apa sayure? Dia jangan bening le. Botak piye tuh dipangan karo tepo tuh. Wah, Apa wih? Botak. Entara. antol. Kok kelas gatel le mangane. Kok bisa lu? Kok bisa? Ya. Lihat, Apa anu YouTuber? iki merai beta tuh. Sepir rokok ibu cek le. Ya, bener Jangan tepo kok. Kok kayak Kok ngene. tandakno. Trayu ngene iki. Piye to piye piye. Tandakno ning anu to. Apa? Apa jelo tra enak iki iki kok. Ya, nek apa enak ibu? Probolinggo dia. Ayo jual. Balik nah. Kayak ke Surabaya. Enak ngene iki, Bos. Enak ngono digo kok. Ora kowe aja. Demu iki. Yo ora kulang ya. Endi wong iki kendol? Iki kan sudah takon dol ya. Ya, saya guli nek ora. Udah, Mulai ta tuh. Boleh. Ora adene dengi ditambani. Mak, gak bakal, Mak. Kowe ra Jawa dina Minggu ki ora aku ngono wae. Iki Senin lho. Senin blok. Minggu goblok. Sesuk aku
aku ngono to. Gitu. Sesuk Aku sesuk gak- balik, Mak. Dinggi liwat ke. Liwat. Lah minggu ning gereja Mbak Tiki. Aku sarapan udah kipin di Masa? minggu lah aku mancing. Ora petok kowe. Senin gak buka lewe-le, buka rene papane ben Aku putih beli kuwi. Iya, toh. kopi tok. Allah. Karena nek papane aku ndek bakul oleh. Bakul apa? Oleh sak juta. Bakul apa? Bakul apa? Nanti sak. Nah, bakul apa? Kopi, ora percaya tek kok padi kamu semua. Yo kopi aku baru sarapan udah kipin Ya, ada. enak Buka kopi iki lho. kok. Bisa Iya, iya. kesel Enak titik kaya tutup. dini to. Lagi. Kene umplung kowe kok dhewe kopi. Dengi aku dengi rene dancuk titik iso ora buka iki. Lah itu kena nedang-nedang gawane arek kan babat irunge sapa kowe kan? Karo golek nganu kae jenenge, golek rambanan yo. Endi ta wonge? Julia rene kok. Masa Kapan? Kopi tok. Ini Datang. oh karateng. Lho, Gue kowe gak enak kare yo. lha kowe aku ki repot to golekake sapa WA. Yo lek aku tak karet. Takut pokoke ki rene. Mak lha ki pindi kalau minggat nang surpring kalau goware karo nyolong pitik sapa beliah pisanan yo. iya, trakor maling pitik wong kok, pitikmu ae kok. Terus Mak ya tek. Nang mak aku yang ngecuruk nang mak. Wis ukurane ya? Usyukurane kok, Bayaran deh. bayaran kok. Dapurmu bayaran adine. Bayaran. Nggo cuma berkah lho, Cok. Tak tanggung ngentel tinu ae kok. Iya betul. Ya wis sarapan ora? Ya. Sarane saya jangan bening loh. Saya bedol itu. Iya, Gile enak. Sarapan Sarapan loh, sarapan loh, sarapan. Kopi? Kopi kok. Bakule budrak bakule kae. Oh, budrak. Kopi kok tak sapat nganggo. Budrak le. Kalau tepo sik kelak kok iso. Tepu sik lho, nyantet. Kok aku kok iso. Engko wong endi to? Ari sik lho. Ari apa le? Ben budrak lho, tepu pecel lho, tepu sik. Kopi apa le? Ya. Ini lori nganggo ra metu. Eh? Ini lho gentenan. Bos ngopi bos iki bos, ngopi karo bedol bos. Sing gonane kok sing Kopi. kali toke kali kok. Oh tak kira Mbak Ari. Aduh. Ya kan. Ayo sarapan lari ya. Lho bos tempe anget-anget bos. Nah tapi bos Tempe piro wis dipangani wong-wong. tempe karo loro dapet. Wis iki wong-wong ben panas. Tempe te jauh cilik iki petis enek. Gede bakole cilik. Lah cilik yo krempenge yo. Kok nek petese Mbak Ti gandengane opo to? Ini tempe karo apa ki? Iki lho. Gendang. Aku gendang kuwi. Angga lho. Sama tak rasa Petis. gawe sapa ndi ya. Kerja. Petis yo. Des. Ari tepo pecel. Budak kuwi ya bakule kuwi kandhani yo yo ya yo tempe. Ya, Mas, Oh. sinu. Ri tahe nggih dhewe le. Ya, los warung iki los kok warung. Warung los iki iki. Biasa lho. Warung kula nar. Kene lho ri aku arep Kilo biasa iki. Ya. Gara-garane tuh. Nggih dhewe. Baterai petu. Wah, Paiman tewangi, Tek. Pacarmu, Tek. Karena di. Kok dudu tuh kali Paiman yo dudu kok. Wis Mbak Ti. Wis nyego keplek. Nggih. Ya, sego gaplek bos, esuk bos. Kok aku kelingan ngatrene kata yo ora. Kuwi kok jangan gaplek, jangan apa engko? Asem. Jangan ini iso jangan kita bubu liar ra tau. Lah iso. Tempe keluwek Tok wis ngono kuwi tok lho. Kali-kali tepo jangane asem apa bening Blok, ape. blok, blok. Gak apa. Bang ngowe. Kok gaplek jangan gedek. Lah kuwi lho. Piye gedek lho. Ya gaplek. Pring. Jengakno ulange sinu. Eh. Jangan pring. Ya kuwi jane enak jane. Enak to. Enggak man pring kau. Eh. Man anu. Buk. Ya jangan Kok bro. gaplek jangan. Enak aku biasa pring. Campur Solo. Aku gak Enek. Mari jangan. wegah no kuwi alasane kuwi wegah golek gak bubuk. Sing enek bunge. Enek, kuwi aku niat golek enek. Enek pring bokotan kae. Ya gak apa-apa. Kuwi malah enak kok tuwek sret-sret kok. Kan dua nek bokotan. Nanti teleponnya terjadi no kayak. Nah, piye bokotan lho. Gua apa katanya ya,
Dan gue getah saya le. Ada di pin. Bongkotan kok. Ya bos, ada pecel bos ngono kok. Dari asal mereka